Sopo piye? Boten pundi? Kowe kuwi leram bendina kowe iki mekruk kuwi. Pemone wong kecelik-celik dhewe kok yo kagol. Aku ki mbiyen ming tukang becak ngeterke niaga tak arani niaga. Ya saiki kowe melu aku kon late sinden iki yo ora iso ngono. Kulo niku jane le ngarep-arepun suwe. Kulo ki jare arep disinaoke ning daleme Bu Chandra. Kowe nek kowe sowan Bu Chandra aja baen-baen aja sembrono. Nek wis mantep tenan pikire tak sowanke ndono sebab Bu Chandra kuwi waranggana sak Indonesia ki dijen ngono. Anggih niku nek mung nggih kula malah kebeneran, Pak. Ya. Tegese nek kula pun bisa srawung kalih Bu Chandra, sowan teng daleme Bu Chandra niku mengke kula mesti diparingi pirsa. Ya. Bu Chandra kuwi tau lho aku weruh ngaget-ngageti. Uyon-uyon wong piyayine wah kebak kae. Ngetokke kopi susu ki kabeh ngadeg gumun tak kandhani. Ana sinden kaya ngono. Aku iki samume nyindeni badminton. Awong kula urung tau mang sinaoke kok nyengen lho. Iki. Lan Bu Chandra dhewe iki ya pancen waranggana kekasing pangeran. Tenan. Tegese pripun? Tau arep lomba kuwi nyuwara saipit ora iso. Dilalah basan wis tekan tengah panggung ilang lelarane pi gon gulu iso nyuwara elok apa ora mulo kowe tak jak rono aja sembrono lho ning daleme niku jane pundi to Pak Jakarta ana apa kula kane sampean niku ngriki Jakarta ming ajeng mlaku mawon ning mesti tekane ngangre karep tekan wis to nang Jakarta. Kula pun mantep madhep kok Pak. Nah, nek mantep gelem ngeterke tenan, pun kula mangke sowan Bu Chandra ajeng kudu sinau sing ngantek kula bisa, Pak. Ya, karo seneng kaya kono kuwi wis mangkat. Nah, sakniki napa? Nilai nyandang ki ya sing patut ora kaya kono kuwi. Kon nganggo apa? Nang Jakarta kok nganggo eskut. Ora yo nganggo sing cara Jawa sinden e. Kaya kono tak pentung. Salen sing apik. Kok ngono ki ra nek bareng Pardi. Awang urung kelakon lunga ya wis arep mentungi sampean ki. Wis yo, budal yo. Pun sakniki, monggo. Kau tuan di restoran.
Thank you.
kesel Pak kat mau ora tekan-tekan ki jane ngendi ta? Lho wong kondang ki omahe mesti ndelik. Apa daleme ki adoh karo ratan gedhe po? Adoh. Padane kaya awake dhewe ra kletan kalen bakal bangun. Aja tak padake nggone dhewe kok ya wong daleme Bu Candra ki mesti piye? Mesti pojok wetan kae. Lho kok mestake sampean ki wis tau ngerti durung? Ana tulisane kae. Tulisane piye? Tulisane sama apa? Ah ora sampean sing wis ngerti. Camatane Ngendra. Pandu kaya ngerti-ngerti ya wong sampean dhewe-dhewe mbiyen ra sekolah kok njur ngarani tulisan. Ya kae. Mbok ya nek ra ngerti ki takon. Ning le mlebu omah sare-sare. Bangune ngingu apa-apa ngono nang lawang kuwi. Ngingu apa-apa ki sing dingu. Melet semono gedene iki. Ora padha kowe to kae. Nek ngono lho Pak, ingon-ingone kae ya nek karo aku isih gedhe sampean, Pak. Ning nek dibelah memel kowe mes. Wong wanjut padha kowe saiki niate iki sowan. Ngono. Ning wis genah daleme ya kono kuwi apa piye? Wis aku wis kerep rene kok. Kapan sampean ki lero? Ping 4 wi ono. Apa? Ya wangune Pak kae. Ora usah kula nuwun wae tok. Nuwun, Bu. Sinten nggih? Wah, ibu tenan jebul nang ngarep lawang. Endi? Endi sing asmane Bu Candra ki endi ta? Sinten? Oh, udu kuwi. Kleru, kuwi Pak Candra. Cece sing kidule kuwi ki. Wong genah ngagem nyamping ngono kok, Pak. Lah Pak Candra yo ngagem nyamping kok. Sing kidul kuwi kula, Bu. Sinten? Kula Pak Basio. Pak Bas? Piye? Sami wilujeng Pak Bas. Pangestu. Kalian ibu mboten. Kalian menika. Eh, jatuh iki ndak mlebu. Kene. Oh, nggih. Gentenan. Kok dhisik to? Sesak lawange. Oh, ya kuwi to sing asmane Bu Candra. Ha iya. Nepangake. Tenan kuwi. Kaya iki demenake ya. Ha iya tansah yo nek dar. Wis gek matur, kula nuwun, Bu. Ha iya. Kula nuwun, Bu Candra. Wis kuwi gek diulungke ala. Sing diulungke apa? Krenenge kuwi. Lho lah wong iki kreneng dudule oleh kok, Pak? Lho jare kowe mung gawa kire. Engko malah duka lho, Bu Candra ora tau ngresakke kirek kok. Ra inggih sami wilujeng. Nggih. Sampun sakwentawis mboten pepanggihan. Nggih, asak menika pinanggih sampun kados ngaten, Bu. Sami sepuhipun monggo sami nyuwun wilujeng kalian pangeran, Bu. Nggih. Kula sowan mriki namung badhe inggih ngajaraken Simah kula menawa kula aturi ngajar sak kometipun. Pak, Pak. Aku tak bali dhisik ya. Piye? Aku moh nek tekan kene kok tak ajarke. Ado-ados kaya jonang Jakarta kok njur mengkon ngajar Bu Candra. Latihan ajar geni. Menika ingin sangat. Ingin apa? Ingin apa, Pak? Ingin sangat badhe dados waranggana deh menika. Sampean ki agi nyemplung ning Jakarta kok njur wis iso ngendika deh lho. Nek ora diwideh ora patok. Nggih badhe nderek ajar dados waranggana dong dos menika. Ngapain lho malah ngisini-sini nek sampean kondho ngono kuwi. Sampeyan dhewe matur dara Jawa saka omah. Lah rak ngono. Iki tebih saking yuja namung badhe dere akan konco strimna pengen sangat dados waranggana, Bu. Inggih. Monggo klaturi nampi nggih wontenipun namung semanten menika. Inggih. Ah, kala wingi-wingi sampun nate latihan Bu Bas. Kula, Bu. Nggih. Dereng nate Bu inggih nembe sepindah menika. Aja goro nek wis ya wis wong. Wis ki kan. Lah kowe tau ngetot ki ledek munyuk.
rong sasi kanjut saya iso to sinden mengko ngono wis. Ning ra pengalaman ki wis ngono dadi. Biyen kae, Pak, abot-abote leku goleke jajan sampean. Aku rak mangkon ngetutke melu rombongan dadi ledek munyok kuwi to. Latih Bu Candra ra ketang. Sidik-sidik suarane iki mengke. No wis. Ya nyuwun pangapunten nggih Bu menika wonten mriki paben. Mboten napa-napa wong padon guyon kok mboten napa-napa. Inggih. Nggih kleresan sanget nek pinuju latihan ngalan kanca-kanca sedaya. Inggih Bu. Nika mau pinuju mungal Pangkur Bu Bas. Ngaten. Monggo kersa anu, kersa nyobi. Monggo pon tinteng ta. Monggo. Inggih. Nek nyuwun pangapunten mangke menawi awon dipun anu paringi pirsa nggih. Mulane dereng nate. Apane sing diinger? Wong nek kleru ra tak ingerni wong ngono ra. Wis gak muni. Wis. Iki wis cocok guru. Iya, jiro cinem. 66 mama lumama. Nah. Aku ki ya gendeng. Luma apa lunga? Wis tak gemuni jarane. Ayo ora kok wong sampean ki butuh nglatih. Nyun pangapunten nggih, Bu. Nggih, nggih monggo mbah dadi. Sepinten, Bu, anu larasanipun nika? Nanana. Oh, nggih. Wis larasan kok jarang remis banget. Dremis banget kok sak duwene. Dilatih ki aku ora kok sampean. Larasan kowe kok njaluk ora ya wong wis. Pun ngrika ta sampean anu kale Pak Candra rika. Nang larasan wis tak njaluk kowe golong. Wis. Mangga, Bu Pak. Nggih, Bu. Sapa Alambene cupet te. Iki ide para sagarene ya. Neno ya. Duk cara Jawa. Cara Jawa. Sinden ki ra kena nganggo rok. Lah suwene kok ya Pak ya sok mantukoke tapih to. Engko nek wis ora sedo nderek Bu Candra. Lho lah kepiye? Wis mbarang dhewe. Apa sampean wis ya sok kendang? Wis sarut. Ayo. <Nih. laughs>
Terus, Bu. Wis, tak teruske. Wah, diloko kowe engko. Malah tak incem-incem to, Pak. Eh, terus kok njot omong wae. Nah, milete ilang. Kok aja dukane Bu Chandra. Ora tau duka. Oh, Bu Chandra ora tau duka.
mangan di to, Pak? Wedang enak-enak nderek Bu Chandra karo Pak Chandra. Lho, aku wis kebacut seneng iki. Seneng karo Pak Chandra. Kuwi engko ra malah kleru tampa. Mula omong ya katane cul kleru kok. Klerune nggon apa? Aku seneng kok. Nang kene iki ngono. Ayo aku ki wis seneng lan wis mantep nderek ibu utawa bapak. Kowe kuwi genah ngangsu kepinteran ta. Nek esuk ki tangi nyapu, asah-asah. Godhok wedang sadurunge ibu karo bapakmu ki wis ana wis tak tandangi. Ngono kok kaya rumangsa kok jangin-jangin ming arep nyolong wae. Ado karang oke kenapa apa ya nyalang sing dicolong gender kuwi apa? Tok gender. Wong anane gender kuwi kudu bales budi. Loh, ayo nek babku iki wong kebutuhane wong rumah tangga. Kuwi ora sah sampean nakon ngono kuwi aku ki wis ngerti dhewe kok ya. Lan meneh anu iki Bu Chandra iki ketoke kaya tresno nek Pak Arah kuwi. Kok ndak dadi omong ke lho kaya ngono. Lah kepiye? Wis ora diomongke. Bu Chandra kuwi wiwit enom tiap kepethuk wong urip ya. Kepethuk wong umum urip kuwi mesti kepenak. Dak pundi? Kuwi mesti merengut sithik wae tanpa sprene kuwi. Wong aku ya ora oleh cilik, ngono. Di perangan kuwi apa? Lah iya. Ngerti cilik aneh Bu Chandra. Mau ora tau nesu kuwi. Ambo tak colongi apa-apane nek rameng dipasangi malah. Senenge kene ana wong nyalong. Ayo kuwi jenenge piyayi sing apik. Lah iya. Wingi kuwi dipasangi ndake Bu Chandra ora ngerti ta kowe. Ala. Kapan ya aku kok nang plastik papat akeh darane. Nek sinden mesti ngunjuk kae. Oh, nek arep sinden ki ndak ngunjuk niku. Nah iya, lho kaya ngono ku unjukane Bu Chandra ki kaya ngono. Ah sampean kok ora tau darndok. Kena wingi kleru-kleru tae kebu ngono. Masa iki ngene. Sampean ki wong tae kebu kok ya doyan lho. Iki mau pelok. Jera, iki mau ngunake gendingan pelok. Patet rolas. Kokean Pak nek patete rolas. Ora dimbuhi to. Nah, saiki mbok kowe nek arep tenan matur Bu Chandra nyuwun slendro. Enak nek slendro tenan kuwi. Apa? Oh iya. Engko nek ditukani piye? Wah, wong nyuwun ki mung diparingi karo ora kok. Oh iya. Kok tukani ni yo awet saka kene iki laku dodo. Raisa ya Pak, aku ki awes kebacet. Rambrangkan. Awes kebacet semene gede ni awak ikut. Yes, pokok saya yes, di. Terus loro-loro dilakoni ngono kaya. Ya, aku ngenteni neng jaban lawang kono sih ya. Aku ke jam rulat neng kali. Ah, ngopo neng kali? Ngombahi spray. Awas samaan ki wong neng kene tamu kok njur malah umbah-umbah lah, barang. Lah, aku kena reget takom sih. Tak kumbah sama ngur nomor nomor wong nagemane Pak Chandra wongne putih kok wis are dadi coklat. Tak copot tak kumbah aja sok mirangke. Ora mirangke barang tenanke mirangke iki nek nang nggon umum apa ming nang karset we. Wah sampean ki nek ngendika werna-werna aku tak sang Bu Chandra apa. Aja mikir Bu Chandra ku wong wis tanpa jerune iki spading kae ora napa-apa kae tandane. Ayo kuwi bener to tegese iki bisa ngomong sopan. Nah, iso maling gamblek. Wong kuwi ana wong ngomongke ngimpi wae anggebuki. Ngimpi iki kono jawatan ngimpi sing nganggo panik kuwi kok mbengi kok gerah-geru bantale suwek kabeh. Pedok cawe dok ibu kok nesu mau ngimpi ya sakarep coba 20 wis gak matur kok dhisik aku meso ngurus bab kuwi lho. Sapa wonge to Pak le ora nesu ki sapa wonge
sampean ki njut wancine jam 8. Kok njur guyang-guyu dhewe, gerak-gero dhewe. Ditakoni tenane jare kepethuk karo cah wedok sing tak tresnani lho. Aku kok kaya ngono ra entuk nesu lho. Mimpi kuwi nang kanane yang-yangan. Becak wong loro ngono jejawil-jawilan ngono. Wih, apa ora malah saya panas atiku. Apane aja minggat to kono. Lah wong mek ngimpi ya dhewe mempengi raja mak. Ngimpi ki mung yo ilang e. Wis yo mulai wis ditutoke le perang apa piye? Wis gak matur Ibu. Yo nang kene kok ngejak padu terus lho. Ibu selar nang toko matur. Armu ndet apa ta? Wis asaman yo ngejak omong wae kok. Ya saiki ya. Mung rene kok kon ngeterke. Nyuwun pangapunten nggih, Bu. Nggih. Anu kula badhe nyuwun pirsa upami menika mangke ingkang kantun mboten pelok ngaten tak saged ta nggih, Bu nggih? Nggih, monggo. Upami slendro, Bu. Nggih, monggo. Oh, saged ta, Bu? Saged. Oh, iya. Monggo ta. Aja usul cokekan lho. Slendro, monggo. Monggo cokekan. Bu Bas, terus pundi, Bu? Mangkin lari sampun gak dogong kendo mbok Pak Bas diaturin jenggleng. Oh, mbok inggih ta, Bu? Tesih saged. Tesih, Bu. Kempling. Kula rumiyin nggih, Bu. Oh, inggih, Bu, monggo, Bu.
Bas nggo. Sakmenika kula, Bu. Nggih. Iki dimplas. Iki dimplas iki. Iya. Kene-kene, Pak. Mangat. Aduh. Wah. Apa? Wes, Pak. Apa ta? Masih do nyuwara aku. Piye? Pahit ya, Pak. Apa ta? Apa ta iki mau? Benik. Wah. Dimplas. Kowe dawuh apa karo Ibu? Lah iki mau didawuhi supaya aku ya sing bengong. Lah kowe apa aku? Kowe wae. Ya kowe apa? Ya. Kowe apa? Aku iso. Lah iso ora wong wis tekan kene kok ora iso kira ya alah dene to. Tak bahas wis suwe ora ketemu nggo. Monggo. Jenengan mangkur jenggleng. Mumpung adepan karo Pak Condro lan Bu Condro. Kaya ngopo kate bayang. Iki piye to kok cekekean? Lah iya pumpung kepethuk. Wis padha wis tuwa e. Wong lalalane ora padha aku ra ono. Punya tanggal wong iki ringke nek ditung. Kaya wingi tadeng gleng. Ngono kuwi wong kuwi mlo tak tetek-teteke saiki. Mangan yo tak okahi aku saiki. Tenan kok. Ben tetape pripun. Wis meneng wae tak nyuwara nisru itu. Wis meneng wae. Alah wong kula wis meneng wae sampean dhewe sing ngendikan. Aja ngetke wong. Wong karo bojo kok diingetke mah lho. Bojoke rung ning kan kok. Ah sama ngene ngekeki layang ke layang opo? Layang dhewe simbok. Angel iki, angel iki. Aku rung latihan. Saman latihan dhisik. Uripe sepi sanaro kabeh wae ditabuh. Wis waton rame muni kabeh dadi ora mak pieng. Wis sekatreng gamelan tabu. Tugel tak ijarane. Ya men ngentekke bayaran. Tenan jenggleng iki nek eceran ya ten kletik. Taun jenggleng nang pabrik ya cilapat tenan awakku. Nora mulur nalare pak wis arep lunga sik teng sa jenggleng ning empuk iki. Jenggleng sarane mek loro. Pekah aku. Monggo kancane do ngegluyun nek kepilan. Ora malah seneng malah do teng cegigi. Nek sing do wedi ndungklo. Bul karo mangan. Kati takuwakan siro wes apik tenan kendangane ya komentok apa ana ngendang kok ngiwa iki piye. Ya suarane sih lotong tesih Bu kula wetenge ming kari nyuwara niki sing sestesih rasa sak niki ming nyuwara karo golek utangan iki direto iki napa to Pak Bas pindha padane larak teng blasur ta mula sampean iku nek arep mau tiba betasuku sur tirung sami kang legenel nah
sinerangeng maruta. Sinerangeng. Eh, siapa ya? Tadi sana. Iki lho. Weh lah. Ditata naseng nyuara niku. Sinerangeng. Kemaru. Kowe wis ngerti wanci-wanci nok iki. Wis titen. Ya niki mesti wis metu. Ah ngono ka nyak dondo pol ta. Pindah padane si. He. Dewi iki okeh nderek Bucandra iki. Nah, saiki rene wis rampung, awake dhewe iki terus arep nyuwun pamit mulih apa sesuk-sesuk? Nah, ya sesuk-sesuk. Sesuk minggu iso wae. Kok ngateni minggu esuk to, Pak? Laute gedhe. Alah. Kok dadi ngrasani laut barang. Ora nunggang apa-apa ngren ngeli sak ya pamit sesuk saiki iki ya. Matur nuwun karo Bu Candra. Nanging awake dhewe yo kaya apa pusaka tinden kuwi oh kena tok urip sak seke urip. Mula waranggana sing do iki ajar sing durung cukup muni wis cukup mbambing ra cukup kuwi nek iso ki wah aja isin derek Bu Candra kuwi. Ya mula wong demenake wong ora tau nes ora tau nyengeni nek duwe ngekeki lho nek duwe sego dipepe rak wis kepiye ta amane tekan sego barang mbok ora kaya ngono kuwi harmoni dikekke iki lali dipepe ngono tenan mula aku ki ya Pak antepe ngatiku nderek Gucon iki tak matengne sing tenan aja nganti kok ming mandek tekan semene wae. Ora ketang sok sedhe sasi, aku tawa kowe iki sowan meneh. Ing daleme Bu Candra, ya to? Bu Candra isin nek nganti nglatih ora apik kuwi, ngono. Wong kuwi wah jaga nama sak jege urip kok ora wedi kesel, ora wedi apa-apa. Ora apik padane busek, ngono. Baleni ngono kuwi ora wegah. Ayo kuwi sing bener to. Mureh apike. Aja ming waton sak-sake sing dikersake rak ngono. Ya ngene amun ya iki lho. Lelakon kapan kok rumangsa? Iya wong wingi kowe dundang wayangan ya ora teko.
Kok ora menyang, Bu? Ya mung semuan kok menyang. Oh, semuan ki ajar ki ya teko kok dhepen muni. Kok ora menyang, Bu? Mung tenggokan iki. Sumbangan ayo wis teko isane srawung ki mergo ngono kuwi, ngono. Jane aku ki ya arep teko, ya to. Aku wis gelungan, wis dandan apik sunggatan alus. Aku golek jare ora ana bolaku kelingan to. Saiki aku menyang Genduren apa ora? Nek aku ora menyang Genduren jarike tok nggo. Wong jarike tak cilih nggo Genduren kok. Ayo wis ah, kok ndak malah awake dhewe iki sinan wong marang duwene mek. Ayo nyun pamit, Bu. Kula sowan Ibu Gandeng sampun cekap. Sowan kula kalian kanca sedri iki. Sampeyan dinten kula sowan. Itu tadi kundur samiko. Ini jam pira pukul pinten ta nggih, Bu? Jam gangsal sakot kawan. Oh, sak jam 5. Tapi apa ndadak ngenteni? Samang kok incang-incen ngenteni Bu Sandra ki ngapa ta? Engko ya jer. Kaya pitang. Karu. Kundur. Sedung di Pak Bas. Jane. Sana saya nggo nyepor urung. Ito. Jarak-jarake aku tenan. Udan droki tenan. Ah sampean ki yo ngrasani kok seru-seru dadi tipu. Batine nglian ki oh tenan tak kandhane. Karo mbok wis ora isin aku. Gak ngandani sangu. Isin-isin ora duwe kok. Ayo nak pancen. Ayo kok piye meneh dong pancen nak tenan. Udan aja. Ayo sanane ditom. Enggak atur enggak. Inggih, matur. Mawi aku sedengora. Waduh, matur nuwun sanget. Bu, yenno kalian tapih mangke. Apa sepuran kok 20.000? Tak yur karo apa kuwi mau? Tapih. Wah, wis kena. Perlu nggih kalian sekol wis kena nggo oleh-oleh. Ayo wis wis ditampa matur nuwun. Dhewe lengku aja. Kapok nggih. Oh nggih. Tindakane Jakarta nemeni aku. Wah, mboten badhe kesupen pepunden kula Pak Candra Putra Putra Wayah. Kula tesih ngemot-emot. Sampun ngantos sami. Kenging alangan menapa-menapa, Bu. Sugeng Raharja Widodo sak keluargaku. Nggih, matur nuwun. Wis mlaku iki. Lah saiki malah aku mang jorok-joroke genti. Nek nunggang ngoni kok ya. Tuwetak kuwi sumuk e. Tuwetak kuwi. Kok tuwetak? Sing dibuntel kuwi jenenge apa? Melisa. Ah, kuwi sumuk e, mlaku sik wis. Wis aku iki ora matur Ibu meneh. Ya sampun, Bu. Sampun nggon. Pamit nggih, Bu. Nderekaken sugeng. Lepat nyuwun pangapunten, benjang sowan malih. Nggih, nggih.